kala maliku rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa saidi Gusti Ingsun nyatani Samsudin Al-Hanafi radhiyallahu ta'ala anhu ingkang dipun critakaken Imam Syadzil kala wau nanti akan muncul ya seorang pemuda ya yang dididik dari anak yatim dan fakir ya akhir muncul bener-bener. Nah, temen iki yang tendawe. Wa qala saidi Samsudin Al-Hanafi ini radhiyallahu ta'ala. Innallaha satuna Allah kokot atelangani teman-teman ningalaken sapa Allah ingsun ngalama kami saidi ing atase derajate Gusti ingsun Abdul Qadir Al-Jilani nyatane Abdul Qadir Al-Jilani wa ngalama kami saidi lan ing atase makami Gusti ingsun nyatane Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu ta'ala ngan huma fa wajadtu mongkon musapa ingsun makama saidi ing kedudukane Gusti ingsun nyatane Abil Hasan Asy-Syadzili iku a'la luweh luhur min makami saidi dibanding saking makami Gusti ingsun nyatane Abdul Qadir. Kala ngendika sapa Samsudin Al-Hanafi wa dalika utai mangkono a'la iku li anna saidi krono satune Gusti ingsun nyatane Abdul Qadir iku suila den takoni sapa Abdul Qadir yauman ing dalam suwiji dina. Jadi Muhammad Samsudin Al-Hanafi nggih menika dipun paringi sumerep kalian Allah kedudukane Syekh Abdul Qadir kalian Imam Syadzili. Ternyata Imam Syadzili ini kedudukannya lebih tinggi daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Lah buktinya apa? Buktinya ini li anna sayyidi Abdul Qadir iku suila den takoni sapa Abdul Qadir yauman ing dalam suwiji dina fakila mengko den aturaken lahu maring Syekh Abdul Qadir apa ya sayyidi iku Gusti ingsun man iku sapa syekhuka utawi gurune sira gurune sampean ki sinten. Faqala mongko jawab sapa Abdul Qadir amma fima anapun ing dalem mongso madha kang wis kiwat apa ma iku panga iku pakana mongko ana sapa syekhi guru ingsun iku saidi Gusti ingsun nyatane Ahmad Ad-Dabbas biyen aku nalika mondok biyen nggih nalika urung foto guruku Syekh Ahmad Ad-Dabbas wa amal analan anapun ing dalam saiki setelah usul ilallah setelah diangkat dari sultana aulia fa ana mongko uta ingsun iku astaki nginum sapa ingsun min bahraini saking segara loro nyatane bahrin nubuwati nyatane lautan nubuwah wa bahril futuwati lan segarane futuwat yakni ngersakan sapa Syekh Abdul Qadir bi bahrin nubuwati kelawan segarane sifat kenabian nggih bi bahrin nubuwati kelawan bahrin nubuwah annabiya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah saya usul ilallah saya mengambil ilmu dari dua lautan. Yang pertama lautan nubuwah yang dimaksud dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bahril futuwati lan bahril futuwah wa huwa utaibari futuwah iku ngaliun ibni Abi Thalib bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Saya setelah usul Allah mengambil dua lautan. Yang pertama lautan nubuwah yang mengambil ilmu dari Rasulullah. Yang kedua bahril futuwat yaitu Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu. Kala ngendika sapa? Samsudin Al-Hanafi. Wasuila lan tentakoni sapa Saidi Gusti ingsun nyatane Abu Hasan Asy-Syadzili. Fakila mengkoten aturaken apa man iku sinten saiku ka utahe guru panjenengan. Guru panjenengan sinten? Fakola mengkon jawab sapa Abu Hasan Asy-Syadzili. Ama fima anapun ing dalem mongso madha kang wis liwat apa ma fakana mongko ana sapa Saidi Gusti ingsun iku Abdi iku Abdussalam ibni Masis Abdussalam kok nek biyen guruku guru to
tarekah kudu lumer setku ya kuwi abdisalam. Wa amal ana lan ana pun utawi wa ama ana-ana pun utawi ingsun al ana ing dalam saiki setelah saya wusul ilallah iku fastaqi mongko nginum sapa ingsun ngan ngasara min ngasara di abkhorin saking 10 pira-pira lautan khamsatin nyatane limo samawiyatin kang bangsa langit wa khamsatin lan limo ardiyatin kang bangsa bumi. Setelah saya usul ilallah, saya mengambil ilmu dari 10 lautan, yang 5 dari langit, yang 5 yang 5 di bumi guru saya. Wa masamawiyatul anana pun taibong solangit iku fajibrilu wa mikailu wa israfilu wa israilu wa rukulan ruh. Wa amal ardiyatul anana pun utawi kang bongso bumi guruku sing enek neng bumi iku fa Abu Bakrin mongko Abu Bakar wa Umaro lan Sayyidina Umar wa Usmana lan Usman wa Ali wa Aliin wa Aliun lan Sayyidina Ali wa Nabiyu lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku gurune Imam Syafi'i. Wa qala lan ngendika sapa Syekhu Abdul Abbas Al-Mursi, Syekh Abu Abbas Al-Mursi, jultu mubeng-mubeng sapa ingsun fi malaqatillahi ing dalem ngalam samare Allah. Para aitu mongko ningali sapa ingsun Aba Madyana ing Aba Madyan mu'alakon khalih. Muta'alikon khalih kang gandulan bisa kil ngarsi ana sokone aras. Wa huwa uti Aba Madyan iku rajulun wong lanang askaru kang klawu azaru kang biru azarul ngainaini kang biru mripat loro ne. Aba Madyan iku Spanyol. Nggih niku termasuk murid daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring Aba Madyan, ma iku apa ngulumuka utahe pira-pira ngilmune sira. Wa malan iku apa makomuka utahe makome sira. Ngilmune panjenengan iku apa, makome panjenengan iki seberapa tingginya. Fakola mongko ngendika sapa Abi Madyan amang ulumi anapun utai piro-piro ilmu iku fa'ahatun wasakuna mongko 71 apane ilman ilmune ilmu kiku ana 71. Wa amma maqami lan anapun utawi kedudukan ingsun iku farabiul khulafai mongko kaping papate piro-piro khalifah warok susab ngatil abdali lan pemimpini wali lan pemimpini pitu piro-piro wali badan. Fakul kukul tunggu tahu sopeng sun fama mongko ing opo fama mongko ing opo takulu pendapat siro fisaiki ing dalam guru ing sun. Nah masalah pendapat sampean ning Abu Hasan Asyadi piye sampean. Abu Hasan Asyadi nyatane Abu Hasan Asyadi kolan jawab sopo Abi Madyan zada tambah sopo Abu Hasan ngalaya ingatasi ngilmu ingsun bi arba'ina kelawan 40 apa nih ilmu ini ngilmu ini 41 lek gurune sampean Syekh Abu Hasan Asyadi tambah 40 ilmu berarti pinten itu 111 ilmu. Wa huwa utawi Abi Hasan iku al-bahru segoro lautan alati layu khotu kang ora den limputi kang ora bisa den limputi apa bihi kelawan bahru lautan yang tanpa tepi ya sangkek luasnya. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma la ta'ala namun kumina hada dampan ilahu farta wa rahmat ilah farusta malam aridan la syafaita wa la da'ilan la qadaita wa la hajata min khawaiti dunya wa la krati ila qadaita ilham amin. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab an-nar. Shallallahu sayyidina Muhammadin wa alhamdulillahi al-fatiha. Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habib
khairi khalqihi min wal habibul ladzi syafa'atuhu li kulli hawli minal awalimu imin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar imin farid alal muslimin ya rabbi bil mustafa baling maqasidana tanama madaya wasya al karami al fatihah.